من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat menika nerangaken indahe Quran niku angger nerangno wong sing kira-kira angsal pangguna sing elek utawa angsal ada terus nerangno babagan wong sing oleh nikmat. Wale angger nerangno nikmat ya nek nerangno siksa. Ayat sing wingi terakhir niku nerangno wong sing lakone apik. Tapi wong niku diterangke sing bisi-bisi. Jeneng klesak-klesi ambek kancane. Lah klesak-klesi niku ayat wingi nerangno sing apik. Sing apik niku mung ana telu. La khairu fi katsirin min najwahum. Wong jagongan klesak-klesi iki elek sing akeh. Nek la khairu rapi dadi elek. Kejaba telu perkara. Illa man amara bi sedekah. Siji klesak-klesi jagung isi omongan masalah sedekah. Nek anu nek diturang apik nyeleni sedekah kan. Apik nyeleni jariah kabeh yang dunia ini ditumpuk ya kira-kira ditinggal kok.
sing ijek tekan akhirat ya sing dititipno ning langgane masjid. Besi-besi sing apik ngoten niku siji masalah sedekah. Iki sing rapate senengi wong besi-besi masalah sedekah niku. Seneng anggere disedekahi sing akeh ngono. Dadi padahal dinas Quran sing apik siji sedekah. Omongan bersih-bersih ora bersih-bersih hibah. Terus sing rasani sing akeh kan resik tapi hibah nanti kerung kae. Hibah nyang rasani niku kaya-kaya dadi jaminan bendina. Sing ora merasa salah rasani. Yo dengan itu rasani wong carane piye. Kafaratu man ikatahu antastaghfirullah. Iki hadis enten puluh mahram enten Bukhari lan Muslim enten. Tebusane wong sing mbok rasani. Kula jenengan sering hobi cek rasane wong ora gelem rasani awake dhewe. Nengane moyo-moyo yang rewek ketemplokno nang wong sing apik dipedi. Nek elek wae wong rasane baisi, tak elek-elek nek wong iki. Tebusane tak jalukno ngapura. Aku njalukno ngapura ning wong iki. Ben dosaku. Wong iki dosane ngoten carane, ora malah di petel-petel terus nek ngrasani petel ora ngrasani iki, kudu ora sak ngrasani iki. Lah dosa-dosa akeh dosa sing ngrasani, nek baju sering ngrasani wong jaluk ngapura istighfar bawa dhewe lan istighfar ya Gusti ngapura kangge si asetana yo dadaku aku mesti kok rasane mawon kula salah malah nang dosa. Merloro sing apik wong dosa-dosa iku ma'ruf perintah keapian. Ma'ruf iku apik mung gawe agama ya apik mung gawe wong akeh jenenge ma'ruf urfan karo piye. Kulo iki apik kan iki apik ini padha ngene. Gerakan apa wae sing apik mung gawe wong lan apik mung gawe agama niku jenenge ma'ruf. Lah umume kene umpamane umume wong kene nek anu jukitan iku anggone wong anu apike piye ora apik kanggone agama gak apik. Sing apik kanggone wong ya kanggone agama piye ya wae manfaatne wong rodan rusak dipresaki, dalan rusak untuk dipresaki, dalan rungkal didandani niku apik mung gawe agama, ya apik mung gawe wong. Jajal umpamane nek dalan rungkut sarang nang dikresaki kan apik to. Umpamane moto madani wong kresak-kresak ya berarti ringah-ringah wae jaran gandong atine. Ana dalan rungkal dandane nek dalan sareng kudu didandani kan. Kresak-kresik ngene iku apik. Nomor 3 islahin bainan nas. Kresak-kresik ngrukuno wong sing lagi padha ra rukun. Carane sing rada ngapusi sithik ora enak. Niate ngrukuno wong. Si A wae ra rukun nek si B kan sampean dianang kan kae kok nekan ngepek sampean ndak iya yen cekit-cekit ndek aku tenang. Kok kethok sijine ngene dipek-pek nek akhire padha rukun. Ngoten niku ora. Omong sak-sik niate ngrukuno wong sing padha ora rukun. Ora malah sak-sike dem-dem keling sing cakep awe-awe malah ngobong-ngobong malah adu-adu. Ya malah rusak aja-aja bisa oleh borong. Makanya aku anggar berdoa persis ngrasani tak rasane wajib ke mana saat ini ngicing kowe terus aja sih. Oh nang ndi ngicing kowe. Kok padha wajib dikandani ngono Pak sih tak kaya kowe aja. Wah aku kowe padha karo ngancam pati wae ngono. Rusak-rusike ngono kuwi ya malah aja-aja mlebu neraka bareng-bareng. Islahin bainan nas. Sapa sing berbuat telung perkara iku berarti amal gotillah ayat ini kayak tak bilas iki ben konek ayat sing saiki mutlak golek ridone Gusti Allah tok sedekah ora pengen dilem wong golek ridone Gusti Allah tok aja-aja apik dandan sarana umum apa wae iku yo men iki amal gotillah ora golek dilem rong ora didiwedo wong ngrukono wong ya ora pengen entuk upah ora pengen dilem tapi kalau Gusti Allah
wa sawfa nu'tihi ajran 'azima dijanji Gusti Allah bakal dikai ganjaran sing banget gedine arupa swarga kuwi mala ainun ra'at wala ulunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar urung tau di sawang manusa kaya apa wae apike kula njenengan dunya tau ora barang apik apa wae tau mlebu hotel bintang 5 wah nganti kok jebot tok apa kaya hotel wah serenak apane pokoke urung tau di sawang manusa pemandangan kaya gunung apa sing apik ora nek di bayang ora nek ora nek perpadane wala urun sami'at yo tau dikabar perlu dirung kuping kaya apa apike swarga iki nang donya ora enak wala khatara di basar ngrentek wae ra iso menawa swarga iki mewah kaya hotel bintang 7 ya ora iso dikrentekno saking mewah ngrentek wae gak iso banget mewahe swarga menawa kaya istanane kaya istana presiden ngrentekno ora iso ora ana padane saking mewahe wasa banti ajrun azima ganjaran sing gedhe banget niku nek wonge anut Kanjeng Nabi golek ridhone Gusti Allah lha nek wong ora manut ajarane Kanjeng Nabi ora gelem manut Al-Qur'an berseberangan malah mepalangi syariat Kanjeng Nabi piye diterangno nek ayat iki wa man utawi sapane wong iku yusaqiq nulayani sapa man nulayani ya berseberangan bedani berlawanan ar-rasula ing pengajake utusan pengajake Kanjeng Rasul ar-rasula ing utusane Allah membali ma ing saking sakwise barang tabayana kang ketho lalu kedue ma apa ahuda pituduh ora dipanyulayani tok kawi wae tapi lan anut sapa man ira sabilil mukminina ing liyane dalane wong mukmin nuwali mongko bakal nguasaake sapa ingsun Allah hi ing man apa mabarang tawala kang nguasani sapa man wa nusli lan bakal nglebokake manggonake sapa ingsun Allah iman jahannam ing neraka jahannam naudzubillah min dzalik ya neraka jahannam iku wasaat lan iku sak elek-eleke apane masyiron nggon baline Lalu diterangno wong nek anut Kanjeng Nabi lek isi perkara apik ora perkara sing elek menawa wong golek ridho Gusti Allah dijamin swarga lah nek wong selalu ora nurut aturane Kanjeng Nabi Yusyaq iki Rasulullah Yusyaq iki nganggo fi'il mudhari fi'il mudhari iki artine berlakune terus menerus selalu berbeda mbek aturane Kanjeng Nabi. Padahal aturane Kanjeng Nabi tak aturke wong salawsul niku ora ana sing angel. Perintah Kanjeng Nabi ora ana sing abot, jajal sampean ngacung sitok esok apa sing abot perintah Kanjeng Nabi ora ngira. Contohna sitok wae. Apa sing abot? Mboten salat abot enten wis ana karep. Menyakut abot tiap gak kamplas boten tiba nyepek sampai ganco nah sholat ya sing muni abot lah kurung waktu lakon iso ora ana sing abot sholat kabeh sholat iku wis tak anggap bolak-balik paling suwe 5 menit tapi aku ane jamin nek nama gak kira 5 menit nah salah tak menit ya ora 5 menit ngapalane istiqomah nak nambah kolbu tak anggap 5 menit lah setengah dina suwengi paling
setengah jam ini menit bawa semono nek setengah jam sedina kuwi saulan lagi 15 jam saulan nek salat setahun lagi 150 jam urung enek seminggu setahun kuwi nek salat harus seminggu kurang setengah hari setahun nek salat setahun salat harus seminggu abot nek diajari swarga aja saking apike Gusti Allah setahun iku awake dhewe nek salat 5 wektu wis tak hitung suwi lho 6 menit padahal nek salat subuh bali 2 menit lho enak ta enak kok dua palane lho wah abdi tengah iki salat kok istiqomah kok enak ora kudu wae alasane ngene nek wong pinter bantah iso aku cepetan setane ben aku nggodho situ aja siap apa ben nggodho lho wis bang kok asem banyak oke siap-siap apa budal nggodho malah wis bar rugi aku nek salah wis lanang wis lincah orang pinter wae iso bantah ae jadi cara dina suwi setengah jam setahun kuwi ora ana seminggu salat enteng ora terus apa nek sing abot sampean goleki perintahe Kanjeng Nabi kok sampe wong ana sing nyisah iki Rasulullah nyulayani perintah iku perintahe penting kabeh nek janjine swarga kon ngapi bojo lho bojo iku dilamar-lamar dhewe biyen diragat-ragati dhewe nalika biyen sik perintah pertama mesti ra beritan ra beli panas ya nanti kuwi kok utang kok mboke saiki kok ngapi itu ganjaran kaya enteng ora ana sing abot kon apik nek tangga enteng wong-wong iku tangga nek ora wah entek wae sing ditang ya tangga mosok pe utang anake sing nang Sumatera gue yang WA ini PWA sing Jakarta itu mati kalian artinya kalau mati tanggo ya kebutuhan wong urip enteng kabeh jadi manusia sing paham manusia ana manusia iku ndoro nabi kok ana sing nyusahke Rasulullah kok ana sing gak geleman itu berarti gak patek menungso Kanjeng Nabi iku pengajake cocok kanggo menungso kabeh. Nek ketek ya angel dikon salat ya angel nek ketek. Nek wong kudune enteng. Apa agama sing abot? Poso icate kae do endah poso gerang lalu kudu nebu cate kae do latihan poso latihan berat. Wong ngaji kudu-kudungan buku sing ngeterno malah kudu kudungan saiki. Waduh balik bener saiki. Enteng kabeh saya jenenge ngene ngatur. Kuwi nek nyaput sitok mboten ngira kepethuk. Zakat itu 11 ora wajib anggaran duwe. Haji ya ora wajib anggaran duwe. Enteng to. Hajine di monek jumane. Masjid hajine wong oke enteng kabeh. Kon apik nek kanca enteng sedaya sedekah iku sing duwe. Sing duwe diperintah sedekah. Sing ora ya. Jadi perintah Kanjeng Nabi ini enteng kabeh. Malah nek ibadah sing kebot-bot malah diseneni disukani santrine tak dikano. Urusan matur Muad bin Jabal perkara ngimami sak ayat niku sak surat Al-Baqarah diwaca sak rakaat. Jamaah ana sing mecat misai mufaraqah. Terus ger dianggap munafik terus apa Kanjeng Nabi. Sing diseneni malah santrine sing imam iki piye Muad. Afatanun anta ya Muad, kowe pengen gawe fitnah ya Muad. Jamaah kuwi ana sing wong repot, ana sing duwe galah cilik lan yo liyane. Lan nek kowe salat dhewean ya sholli kaifa syi'ta. Salat sak karepmu nek perlu sak Quran katamu gak apa-apa. Dadi perkara apik lah. Agar orang pertinggalan kemanusiaan ya betul diperintahkan oleh Kanjeng Nabi malah dilarang. Jadi nek wong sahabat sing poso ngebleng isol jenenge ngebleng niku. Kanjeng Nabi niku nglarang sahabate wisol.
lan jenengan iki iso jenengan ngebleng ndak kanjeng Nabi iki nek lumarono dadi ora ngaya ora hadis lumarono iki kabeh wau iki umure sih ambek umure terus tua iki oh iki kita ora buku satu pagi dia tahu wong pitu wong nggak ada cek belum lahir loh nah, tapi aku jadi sama kan aku nggak sama aku dia mendapat buku sing bukaku tak lagi tahu so tak tahu cek tapi dong orang teko baru saya teko marah kita ambil rutin dua iki nah tak dong jadi kajian Nabi tahu iso belum sahabatnya maaf ngebleng di pengen dan jenengan nggih iso nggih ngebleng kajian Nabi lho aku ki duwe kekuatan Gusti Allah kowe ora iso kaya aku aja niru aku jek nekat wae ya wis nek kaya ngebleng ya tak turuti sakaramu dilala terus sahabat kula ngebleng nganti sesuk ora buka terus sorone malah niku alhamdulillah terus metu hilal jadi terus ora iso kok kira-kira metu hilal tak turuti sakarepmu sakuatmu ora bakal kowe kuat nuruti aku iso jadi kanjeng Nabi masalah bela nek sing kanggo mate iku mboten pareng mboten terus masalah sholat kanjeng Nabi nek sholat piyambak niku ngantos abuh sukune dengkule nganti abuh sukune delangane nganti abuh sampeyan tahu sholat nganti abuh sing abuh mripate mergo ngantuk Pak Yai Fatami abuh dengkule kan ora mergo sholat mergo linu kakean gancu wong sholat enak kok enak mek kono ape abuh kanjeng Nabi nek sholat piyambak sukune nganti abuh tapi nek nyolati mami ora tahu kan jadi nanti diprotes pisan-pisanan mboten nate suarane sae lagune sae pokoke lagu swara paling sae niku suarane Kanjeng Nabi dadi yo ben masak niku sing kon maca kitab Zabur Nabi Daud terkenal suaranya paling apik sih wong gurah-gurah kan pastilah ujar siapa di terus terakhir kan Nabi sing wara nglantune Quran paling sae suarane Rasulullah. Jadi ora ana protes kan Nabi nek imami ora ana protes. Khotbah iki mboten nate kan Nabi diprotes ora ana mboten nate. Janji disebutno wa yudhirus sholata wa yaqsuru khutbal jumu'iyah. Nang berjanji dhewe yo kan tahu maca pikir patek roh karepe tak dituturno kanjeng Nabi nek salat Jumat salate dawa tapi kok bae cendhek ora kok ngantuk nganti ngantuk udah teko partai teko sembako bilah apa mesti mas ngantuk tak ora cepetane bilah aku ngantuk iso aku linggih ati selawat mati tak kira wong wiridan dak wus istiqomah lagi usul-usul ngantuk. Aku jadi mulai cepet dengan kalau cepet. Kanjeng Nabi yang cepat, bayi wasiat takwa, sholawat. Masuk Quran wis jane, mana kesedih pun mang menit itu, wong orang diam. Jadi orang tahu Kanjeng Nabi memberatkan umatnya. Lah kok nanti bisa itu Rasulullah, gak gelem anut, padahal ajaran atau aturan atau pengajak yang paling humanis, paling memanusiakan manusia itu aturannya Kanjeng Nabi. Kok wong gak gelem manut, malah wae tapi wae sabil mukminin, malah anut dalan liyane wong mukmin, manut cara hidup wong sing ora iman, iki. Akhire dhuwit entahe diambur-amburno maksiat. Di dhuwit nang ngene PK umpamane badal jare wong Jawa iku nyekeli tangan bojo iso ngrondokno dosa nek nyekeli tangan PK ngrondokno bondo mlarat to nang PK terus nang karaoke mlarat
Mungkin wae ora pilih mukmin ora carane hidup wong mukmin. Dit juta-jutaan ngenteni oleh dulu. Bulan iki PK utawa dolan iki karaoke. Utawa nggo nyawer sing ayu, nyawer ra gelem sing elek kae. Nah nyawer sing gamblek ya gelem. Nah nyawer ora ketemu nek 2000 gelem ngono. Sin lho iki. Kotak meter. Aja nganti luwih karo 1000. Ngono nek nyemplungi sik gede bejane ya. Dorong terus ae. Lah, ngono ki wae ora bilih mukmin ora carane wong iman iku. Anut ora carane wong iman. Ade nyawer lek 100 nate mosok wis jasa kok. Sedekah ora disenggol ngamuk kok. Nek ora di demek ra gelem ngamuk. Sedekah setan kuwi. Anut cara hidup sing ora carane wong mukmin wae tapi wae ora sapi mukmin. Nek wong kaya pengguna mau piye pada akhire? Padahal mimbali mada bayan alam huda wis enek pituduh sing cetha wela-wela. Arupa Quran. Quran diturunno ning Kanjeng Nabi, dipraktekno mek Kanjeng Nabi. Dicontohno langsung. Awake dhewe ra menangi Kanjeng Nabi mulang ning santrine para sahabat. Para sahabat mulang ning tabi'in mulang ning ulama isore sak ngisor nanti tekan ulama saiki. Isore ngerti tingkah laku akhlake Kanjeng Nabi ngaji ngeten iki. Isore ngaji Quran ngaji carane ulama mbiyen. Ulama mbiyen ngaji ngeten iki. Tapi biyen ra ono sing kitab zaman Kanjeng Nabi iku jipeng kabeh. Lan Kanjeng Nabi ngaji nang masjid iku jipeng kabeh ora ana wong nyatet. Ana sing dicatet iku ayat Quran tok nyatete ning ana ning lulang unta. Ana ning kayu watu jadi kececet. Dadi ngajine jipeng kabeh zaman Kanjeng Nabi. Tapi sahabat apal kabeh, cerdas-cerdas. Ora ana wong nglakoni salah sing diumbar zaman sahabat niku boten enten. Angger nglakoni salah mesti ditegur Kanjeng Nabi. Aku bener wong nglakoni apa wae kok Kanjeng Nabi mendel berarti ora salah ora haram. Jadi zaman Kanjeng Nabi sahabat ora nganti nglakoni dosa didiamkan boten enten. Mesti ditegur dilekno Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi dilekno langsung malaikat Jibril. Ngaji jipeng-jipeng ngeten iki Kanjeng Nabi nalika teng jamane teng masjid jaman biyen ngajine nang masjid Nabawi. Ceritane Sayyidina Umar itu daleme rada kebih. Cara saiki Bilal niku nek nang kene meh kene cepunan daleme. Kadang ora saben dina ora saben Jumat iso hadir. Ngoten niku nek ora hadir pesen. Aku kok kandhani ya iku diulang apa aku critani. Kanjeng Nabi pesen ning santrine sing hadir. Fal yubligi syahidu al-ghaib. Engko sing padha teko iki critane sing ora teko ya ngono. Suwale sing ora teko ya ngoten, pesen-pesen aku kok critane saiki. Sing ora teko ya wis teko karepe, ora teko karepe. Ya ora butuh ning agama ngajine apa. Ora butuh ning agama dhek iki bayahi ora apa. Dhek iki sing takokno kuwi dhek iki mampir bar kono marung ning ndi. Mampir ning kecel kok lawakan. Oh nek blak jadi takutnya orang orang ngomong kan ora. Jadi nek zaman Kanjeng Nabi jipeng lah. Sing ra hadir iku mergo sibuk ada pesen-pesen aku kandhani lho ya ora ngopo. Sing nek kene ditampekno aku kandhani ya al yubli syahidu al-ghaib. Sing teko kok ditani sing ora iso teko ya. Saiki sing teko ya sing dicerani wah omongan goro mampir nang lalapan ger. Bar kono mampir nang kecil nang. Wong marung wong lambene bang kadang nipate. Sing ora teko ya ngono sing ditakono ora kok nang apa. Mong nang kono nek pangane apa. Sampeyan apa? Oke, rene tak jawabno berarti ya padha blangkemen ya. Apa? Engko ora janji pisan pindho pamane ngantek muni ngono. Astagfirullah. Enak. Kanjeng Nabi ngaji jipeng. Ora ana
Nabi Muhammad biyen ana sing krungu pisan langsung hafal, krungu pindho langsung hafal. Apa Quran kabeh mergo cek bersih begitu tobat nasuha meneh kabeh terus sing padha iman iku begitu enek Kanjeng Nabi salah apa wae langsung dielekke. Jadi tak pikir-pikir nek langsung lamun nang atiku dhewe dingkolo itu wah iki nek zaman Kanjeng Nabi nemen aja aku piye-piye dilekno nek salah. Tapi kadang kula tak bantah dhewe awakku. Kalau dia Quran wali masuk potongan murid zaman Kanjeng Nabi yo nek dadi balane Abu Bakar, nek dadi balane Abu Jahal, malah diintek lho. Lah potongan kaya awake dhewe cara biyen tak pantes cara jejer Abu Bakar. Wong mulyane, rumane ra elok, ngalime ra elok. Pantes kok cara awake dhewe jejer kaya Sayyidina Umar. Ora pantes lho dipelilingi ngene iki. Lah jangan wae aku saiki lah nek BBB kok dadi barane salapan mek Jahal ngerti apa. Urip saiki sing penting ana Nabi ana kiai ora syukuri mawon. Wong potongan awake dhewe kudu jejer Abu Bakar ora pantes jejer Sayyidina Umar pantes. Lah Kanjeng Nabi leh ngwongke wong sakmene ora peduli sugih, ora peduli miskin diperlakukan sama. Kadang kala ana wong ya paham wong tapi gak batek iso wong-wong. Pamane nek aku tamu wong sing tamu mobil klinis sepatuan nek mangga-mangga sak pole kanthi jaminan tak golek-golek tamu pamane ngono. Dadak sing moro pas aku terus nganggone kaos lokak ora wis merekak ngono terus rapate diwong sepekno. Ngono iki jenenge wong ya ngerti wong tapi ora iso wong. Nek sing moro kok mriki lampuk iki rumasane nek mriki beban papat terus mesti breweng nyandok ora tekan semua kadang kalau saya lumpae guru iku mesti kele ngukuli wong sing ra duwe tapi ya ono sing wong ono sing ra duwe wong ono intine anggere Kanjeng Nabi melok Kanjeng Nabi menak dadi ana wong ora gelem Kanjeng Nabi padahal wis limpah di mangga bayana udah wis ana tuntunan sing jelas cetha welo-welo pituduh wis gamblang ana sing mulakno sing ora ana ora gelem elo dadak sing dinut basa budak nutup sing ora kawan tujuane ora karuan ujung pangkale ngono iku piye wae tapi ora bil mukmin nek wae kaya ngono nuwali mata urusane wong mau diumbahno mek Gusti Allah wali mata wala wa nuslihi jahannam dadi dipasrahno wong mau kabeh urusane diumbahno mek Gusti Allah. Cek sugih nek diumbahno mek Gusti Allah tak diurusi. Ora kepatokan, ora jaminan sugih aja ora jaminan ora sugih berak sampe nangis-nangis kok. Mergo ya ora ana dalane Kanjeng Nabi. Wong tuane mobil nangis-nangis iku fakta noto aku biasa metu iya sambat-sambat. Mobil iso nyenengno ora nangis-nangis kan gonku aku. Wong aku ban sitok ora duwe. Wong sing jare sarjana, aku ora dijajah sarjana. Nang gonku mewek. Berarti jasa ora iso niku kebahagiaan. Sing duwe ya apik, tapi yang lakone ana Kanjeng Nabi. Hampir ora sebelum Kanjeng Nabi ya wali mata urusane diumbarno akeh wong sugih sing kesiksa kok bandane. Misale nganti jam 12 jam 1 dolar nang tengah dalan. Dino gak turu mumet biasku mikirno trepku sijine nang kono mocal macet kebanan genten moline genten sing sijine nang kono muat ya barbar. Mumet ngelu ora iso turu. Badan-badane dhewe kok mumet dol gak wis. Pamane Pak RT kenal bola jahat, kenalnya bola jahat, orang kenal bola. Kenapa orang bisa lupa? Mumet lah kayu, orang karuan digawe ini tidak bener sih, jalur rewel dolak wis ngono. Ya wedi kok mumet, kok kan gerwet tapi kowe ora sakiril mukminin, ora ana sarane wong mukmin. Diumbah Gusti Allah mumetan, kalah, lemah, salah. Mengeluhan, sampai TV yo, mulai-mulai dhewe. Aku
mumet ora dibuat goblok dengan BT iku iso kaya kuwi iso malah ben masuk penyerangan bareng goblok kabeh ngantek mulai-mulai dhewe ngoten niku piye mumet edol piye-piye dhewe kok mumet apa nek wedhus mumet nek sapi mumet nek sawah mumet rasa sampah menak kok iku dalan liyane wong mukmin yo mumetan kalahan wedhus kalah ambek sepetan dan terus yo ngeluh kalah tuh 3 telu lapo wis ra dipangan to piye mangan seminggu cek ora bekakas kok dino iya wae ngono nek kon seneng kok lapo kok angel-angel ora mumetan menurut Kanjeng Nabi walihi matawala anggere wong sing ngadoh wek dalane Kanjeng Nabi ngremang anut dalane wong gendho-gendho ora wong mukmin ya wong gendho ae walihi matawala wa nusli jahannam dibalekno dipanggono ning jahanam ya loro banget dipanggono ki wong awake dhewe iki nang ndi wae ibaratane dunya mesti pengen mulih nang pemane lunga manggono nang hotel bintang 5 iki mesti ra kerasa tetep pengen mulih. Dunya pada akhirnya mulih sing jahanam lara banget. Wa nuslihi jahannam dipanggokno ning jahanam saelek-eleke panggonan urip ning dunya kok ora sungguh mbek perintah Kanjeng Nabi pira wae ning dunya ben duit triliunan lah lho pira wae. Nek duit triliunan nek mangan santekan 10 piring sik enak. Dan tak piring yang wis sak piring ujung wis imbone wis gak enak ya. Sate enak ya sunduk nek wong tangane akeh ora sunduk. Blojok atau sunduk ya wis gak enak. Duit sak triliun lah tuku sate semua ora pengen ya. Piye wong ayu, iki wong ayu kang wis bar ya ngono kuwi. Sak klemetan kok. Mangane penting sak klametan lewat gorokan wis liwat. Umur yang wis liwat 100 tahun pamane wis ora betah urip. Sumbe nang swarga ning neraka utawa ning swarga. Panggonan enek yang kuwi kowe panggonan apa. Alhamdulillah ngantek anas sumbe nang akhirat iki loro tok niku nang swarga ya neraka swarga. Nek penak selawase gak enek enteke. Pirang juta tahun ora entek nek sekoro nang neraka ya saat masya saelek-elek panggonan pirang tahun ora entek selawas-lawase mulo diatur saat masya mulo dinikmati dimanfaatno saestu sisa umur sing dunya iki najan berapa lamane niku nek lakoni kanthi ikhlas dikan akhire sae bakal tok nikmati swarga sing sak apik-apik panggonan terus kayate inna allaha la yaghfiru an yushraka bih inna allaha satamene Gusti Allah iku la yaghfiru ora ngapura sapa Allah ayu yushraka yen ten sekuthoake sapa Allah bihi kelawan Allah wa yaghfir lan nyepura sapa Allah mae dosa-dosa mae barang dunalika kang saliyane mengkono-mengkono musyrik liman kedue wong yasa kang ngersakake sapa Allah wa man kaisabane wong iku musyrik nyekutake sapa man billahi kelawan Gusti Allah Aku telah maka teman-teman sasar sapa wong sapa man dolaran lawan sasar baidan kang adoh. Ayat iki genten nerangno masalah musuh. Masalah nyekutake Gusti Allah. Nyekutake iki ya percaya enek Gusti Allah, tapi dibanding-bandingno ya percaya ambek kayu watu. Percaya ambek sing gawe reksa iso ngek manfaat. Percaya ambek brahola. Iki jenenge nyekutake Gusti Allah. Banding-bandingno. Kulo jenengan iku aja nek kok ndawuhi.
Gusti Allah sing gawe kok dibandingno ambek barang liyane. Panjenengan wae dibandingno ambek kethek apa foto dibandingno ambek kethek iki nggak akan piye. Yo mirip sithik ngene, kurang sithik nek mangkel. Lah Gusti Allah sing gawe kok malah dibandingno ambek brahala sing gaweane wong mau iki. Utawa dibandingno ambek bose. Wah, wedi mbek Gusti Allah, tapi yo wedi mbek bose. Utawa wedi ambek juragane utawa wedi mbek bojone. Wah, kok wedi mbek Gusti Allah, ijek wedi ambek liyane barang. Yo wedi ambek punden, yo wedi ambek apa jenenge kan waktu nggonang kadang bengek kuwi jenenge musyrik. Musyrik kalau kita niku ana loro tafsir ning tafsir bener iki terangno loro siji musyrik uluhiyah, loro musyrik rububiyah. Uluhiyah iki ngeten, mercayani ana liyane Gusti Allah sing iso wae manfaat lan mudarat. Aku loro tak nyetar neng sormek utawa sorpreng utawa neng punden ben panas dilalah menge panas pas nyekar kuwi menak Gusti Allah kok dipercaya wong akeh iki musyrik ngoten iku jenenge nyekar akeh Gusti Allah jenenge uluhiyah utawa wigaman yakin gamane iki apa gamane dipercaya diimani gaman iki ora rene bisa gawe manfaat lan mudarat ngoten niku jenenge musyrik uluhiyah musyrik basa kepangeranan ana musyrik rububiyah musyrik basa sesembahan musyrik rububiyah ngeten mercayai ana liyane Gusti Allah sing iso nglebur dosa utawa ngaweh ganjaran. Lah ngeten iki kadhe ora sengaja enten halirane wong sing nyimpang ketoke agamis. Kowe yang maringi aku semene kabeh dosamu bebas kalakonane ngene ngoten iki. Dadi ra ana dosa iku ditanggung wong liya gak iso. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Ora iso wong nanggung dosane wong liya ora iso. Dadi wong jenengan kok wong sing aneh-aneh kowe belum jadi semene. Kabeh dosane wong beres kabeh. Jamin ngoten iku mboten enten musyrik rububiyah. Dadi musyrik utawa nyepelake Gusti Allah dosa sing gedhe sing dinasih Quran. Nek wonge nganti mati ora tobat, ngono iku ora bakal dinapura. Ora bakal dinapura. Tapi nek wong gelem tobat tetep dinapura. Dalile sapa dalile Sayyidina Umar nek musyrik, menge kafir. Musyrik nyembah berhala. Akhire dadi sahabat Bundia, Khalid bin Walid menge kafir, menge musyrik nyembah berhala. Akhire iman Amr bin As dadi panglima perang. Nek Ikrimah bin Abu Jahal, anaknya Abu Jahal dari panglima perang dari sahabat sedo nang perang Yarmuk itu memimpin divisi sumpah tega mati bilane wong Islam 400 sumpah mati akhirnya wong 400 siap syahid kabeh iku ning perang Yarmuk wong Islam 36.000 wong kafir wong Romawi wong Kristen kira-kira 300.000 iku sing anake Abu Jahal Ikrimah iku dadi panglima jenderal mimpin divisi tega mati cara saiki. Wong sapa sing sumpah mati ayo mlaku 400 iku sedo kabeh nyelametno wilayah wong Islam. Artine nek wong iku ngapura musyrik nganti mati wis tobat dadi ngapura. Nek nganti mati kok tetep musyrik percaya ambek sing bawreksa iki sapa. Sing bawreksa sapa tau kenalan ta piye omahe ndi ta piye. Ora ana sing bawreksa terus iso wae ora ana. Dasar nek kono nggonku pendalan apa ora enek ta percaya. Endi sing bawreksa ora kejugeti kok marai umat neh ora enek iki goblok aja kuwi.
Ora ya ora iso gawe apa sapa sing gawe reksa ki wong sing ngomong gak tau ora. Sing gawe reksa ya Gusti Allah. Sing apa ya Gusti Allah. Umpamane nek wong aja percaya kuwi aku sing gawe reksa aja percaya. Itu ya wong uka-uka nek omah lek-lek. Dadi ramene lek kabeh nang kene udah lagi mulai. Wah, lu seru deh. Wah, lucu lah, lucu malah. Ya bukan mukmin, wapak lagi dulu, itu tak teknologi. Wah, biar rapi deh. Nanti wong kan kecil banget, kan ceria. Wong kan ceria, nanti kecil, nyeklik koyo kuntilanak kok. Ih, bukan mukmin. Wabi tak wapak misalnya tak kurang, kecil deh. Setan dokter usah mukrim-mukriman, ini dokter ora kenal mukrim. Didekno ya wedi kowe gak wedi ya. Wedi tenan. Apa tak mateni mau kowe iso mateni lho. Wong ora ngerti urip bangga urip kok apa mateni. Kowe dhewe sing urip Gusti Allah dhewe mateni. Ngono ya. Wedi tenan sik. Ngono, dadi percaya nang demit iku didek wedi. Wah, nek sing iso gawe ora ngene ya. Goblok diopeni ngoten iki. Wong musyrik kok nganti mati ora tobat, ora bakal ngapura. Dene nek sawise mati tobat temenanan terus percaya nek Gusti Allah itu ngapura. Gusti Allah kan ngapura dosa musyrik nek ora ngapura. Nanti ngapura dosa liyane. Nah, saya orang jalur ngapura nek Gusti Allah ngersakno sepuro dalile di maduna dari kaki. Ngapura dosa liyane musyrik nek Gusti Allah ngersakno liman yasa, tapi nek liman yasae aja Gusti Allah ora ngapura wis di sepuro maduna dari nek bajute liman yasa manusa sing dikersakno kok lanjut ngapura di sepuro. Jadi rumah sana di sepura, tidak rumah selesai. Kalau rumah sana akeh, jadi jangan rumah terus. Sapa wong sing musyrik bi Gusti Allah wa may yusyrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wong kuwi najan gawene jamiahan jadahan utawa istighosah utawa was apa wae lah. Dadak isih percaya bilane Gusti Allah. Ya faqad dhalla dhalalan ba'ida, yakin nek kunjung iso wae manfaat madara. Isih percaya nek nggo nangker kuwi iso wae sugih kemlaat sehat waras. Ya faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wong ibadah zikir nek Gusti Allah kuwi ngajak makhluk dadak dhek nasar dhalalan ba'ida. Iki cara kaya kene ape ngajak nang Jakarta ini dalane ono ngetan daerah Surabaya. Empleng kare cuma jek teko Bandung utawa teko Bogor ora patek ado. Dolan gak sih. Aja-ajae koyo ape nek ngajak kumpul-kumpul padha dikir dadak terus diplomas. Sing diomong masalah iki marang iki marang ini. Ya dolan baik kaya ngajak kulon jebule dadak mlakune mlengkar adoh mengetan Jakarta iki kulon dadak mlakune ngetan nek ngoten niku dolan baida jenengan ngajak nyembah Gusti Allah tapi kok percayane yakine ambek liyane Gusti Allah jenengan ngajak dine Gusti Allah tapi kok angger dibengok bojone kok wis ngumpuli wedine mek Gusti Allah angger dibengok bose ngumpuli wedine mek Gusti Allah jenengan ngajak wedine Gusti Allah angger wis eleng bondone kok wis kalah ibadahe boten itu ya musyrik cilian sekali dolaran ba'ida wa sing kono kaya mengkono mau diterang ayat sak banjur iki iya donguna ora padha nyembah sapa wong musyrik nah ini dia ini bermakna ma dengan mana ora. Jadi ini itu iso bermakna lamun. Andai lamun bahasa Indonesiane andai. Ana bermakna setuhne kelakuan, iso bermakna sesungguhnya.
bisa bermakna tidak. Kok iso ora misalnya carane kok piye mondok ngaji tenanan mondok ya karwan dong kok nek ngaji sing bisa umat-umatan ya dong ya karek ngono wae kan belajar anak kan belajar laut kesuwen ya coba sing penting terangno di ngono sing tenan sing paham maksudnya ya mondok paham tenanan ya ta'una ini dimana anak-anak ini ibadah nyembah maya ta'una iya ta'una orang nyembah sapa musyrik min dunihi saking liyane Gusti Allah illa inasan kejaba brahala kang kedua wa iya ta'una orang nyembah sapa musyrik illa saitanan kejaba setan mari dan kang terusir mari dan kang ditundung ngeten maksudnya wong-wong sing nyembah liyane Gusti Allah sing wedi nang liyane Gusti Allah ngungkuli ning Gusti Allah nek ngerteni iku nek wong kafir biyen sing disembah iku men brahala wedok dadi brahala iku kok kenapa disebut wedok mergo manat Lata, Hubal, itu nama-nama wedok, mula disebut brahala wedok. Sing sembah kuwi brahala sing nek gawe dhewe. Mula diwehi hiasan kadang mula diwehi gelang, perhiasan mergo kalimat basa Arab Lata, Uzza, Manat, Hubal itu nama wedok. Jadi ayatnya disebut dia menyembah brahala belum dianggap brahala wedok. Wa iya ta'una illa sayyidona marida sing dinut itu bukan siapa-siapa min setan sing terusir setan sing ketundung saka swarga mergo ora taat ning Gusti Allah la'ana wa nanti sapa Gusti Allah sapa la'ana wa nanti setan sapa Gusti Allah setan sing terusir sing dibembah-sembah sing dinut-nut mau nenek moyang setan itu iblis sing maridan sing terusir saka swarga mau dilaknati Gusti Allah dilaknati kenapa mergo rumangsa wis bener rumangsa luwih apik rumangsa luwih mulya timbang Nabi Adam dadi wong ora peduli sinten mawon angger wis ketemplekan rumangsa luwih apik utawa luwih bener utawa luwih mulya awake dhewe digeranyangi terus rumangsa luwih apik luwih bener luwih mulya iku berarti tanda-tanda wis kepancingan kibir sithik-sithik yang kata istighfar yo ngapura ning Gusti Allah iblis niku ora percaya Gusti Allah ora percaya swarga neraka isane maridan tertundung iku mergo dhek rumangsa luwih apik. Rumangsa luwih bener. Lah wong anggere wis rumangsa luwih bener. Ya dadi nasar-nasar lah ora salah. Sukses setane mergo setan iku nek wong nglakoni dosa iku patek susah. Ya wis berhasil ngono wae. Susah setan sobek setan ki nek wonge bakal dosa terus istighfar ku jubet wah berarti jere oleh nggodho ambil istighfar di ngapura ambil istighfar di ngapura oleh gawe terus bos setan tenang saiki carane nggodho diwahi disasari saiki ya tapi aja nganti atine krasa salah ini kalau salah, dia dipengaruhi sih, tapi hatinya benar orang masa dosa. Ngalor-ngalor nih nyari, ini jangan terlalu panik. Ini masuk ngaji terus sekali-kali ya dulu ini, mau berdina-berdina, mulai esok dari mulai 7, iya tak bosan tak jenuh. Jalan-jalan warung sini Padang, diulek-ulek ngono atine ya setan. Setane nempel setan sing wis panganane sego. Moro mulai sore bojo kuwi esuk yo tangi itu bojone kok strewel putel duwe-duwe. Mosok ora pengen delok-delok jowo ae delok-delok ngaji wae apa kok
Barang ngono terus gawe ngaji bareng tahlilan Pak di ngapura Gusti Allah. Orang yang salah, orang yang dosa. Dipengaruhi ngoten nek nduduk. Bareng ngono lah aku sami dosa. Kok tanggo budal ngaji pisan kok pirang-pirang minggu tanggo nek warung sing padang wis di ngapura. Dadi disasarno ngono wa yasuduna man sabili wa yasabuna annahum muhtadun. Wis dienggo nang dalan sasar tapi tetap merasa wong lakone merasa bener. Iku sing dadi salah ora ono salah rusak agak sing karo lebur. Mane sing rame terus dhewe yo dosa semuanya dosa. Engko nggo istighfar kan sanes lebur kan pengaruh ngono. Mulai mari mati betok bojo ya kuwi ae. Esuk ngono panen kok kaya sing kudu ora. Sore mulai kesel ya kuwi ae. Ya delok-delok jebol nek ngiming-ngiming ngono. Bareng wis wis nglakoni ya jaman apa sithik dosa akeh dosa sak puase kan. Nang wis mbok-mbok wis di ngapura. Ya sakuna ana muhtadun masa bener. Wa iya tamuna ila syaitana marida la'anahu Allah. Setan mau dilaknati Gusti Allah. Wa qala ngucap sapa setan, setane ngucap janji. La tahidanna yakti bakal ngalap temen dadekake temen kula ingsun. Ayat niki taukite lho. Ana lam taukid, ana nun taukid. Nerangno bahwa setan iblis sak putune iku oleh tipe-tipe gati-gati tenanan pokoke demi aku arep melakukan ini tenanan la tahidana yakti demi bakal ndadekake temen ingsun min ibadika saking kawula panjenengan Gusti nasiban ing bagian mafrudon kan dipesthekake. Jadi ngene maksudnya. Nanti apa Gusti nanti apa. Tapi kula tetep gawe ndadekno sebagian kawula jenengan dadekno boloku. Jenengan kudu wijine kula nggodha ben enek nasib mafruḍa. Ben enek sing dadi bagian bolo kula. Sumpah-sumpahe la aju'alanna demi yakti bakal kula ndadekake saka bagian kawula jenengan min ibadika iki minta doa sebagian kawula jenengan tak dadekake bola kula nasibah mahruda walau lilanna lan yakti bakal masarake temen kula temen ingsun dadi lam taukid nun taukid artine terlalu terus menerus berusaha masarno walau dilan nalan yakti bakal masyarakat kemenangan ingsun setan mau hum ing ibadu walau manian nalan bakal nibake pengangen-angen sapa ingsun jadi diwehi lamunan kabeh janjine TKT tujuane setan nganggo lam taukid nganggo nun taukid kabeh jadi selalu terus menerus berusaha keras nasarake nibake kepinginan bayangan pengangenan walau dilannahum walau maniyannahum lan nibake hayalan atau kepinginan atau pengangenan sapa ingsun hum ing ibadu wala amurannahum wala amurannahum lan bakal merintah yakti perintah temen ingsun lumen ibadu wala ibadiku nama yakti bakal ngetok temenanan bapak ibadu alanal an'ami ing pira ing kupinge pira-pira rumangkang raja kaya wala amurannahum lan yakti bakal perintah temenanan ingsun setan mau hum ibadu wala yuwairun namo yakti bakal wae temen sapa setan hal wae ing agamane Gusti Allah iki rada keterangan kok kalimat mirip-mirip terus kalimat ilmiah grammar tingkat tinggi
tasdid ngalap sapa man asyaitana ing setan dialap dadi waliyan ing dadi kanca utawa dadi bala utawa dadi panutan ngono minturi lae saking liyane Gusti Allah pakoto khosira mongko teman-teman rugi sapa man khusranan lawan rugi mubinan kang cetha. Jadi setan utawa iblis sing dina wong sing sasar mau niku dilanati Gusti Allah terus muni-muni lanati ora mlebu swarga manggon neraka mboten napa Gusti. Tapi kula komitmen cara basa la aj'alanna min ibadika nasiban mafruḍa. Kula tetep pengen kita berusaha keras ndadekno sebagian kawula senengan tak dadekno bola kula tak dadekno kanca kula tak sasarno wala udillanahum tak sasarno kemenangan tak iming-imingi bahkan kenikmatan dunia tak iming-imingi masalah nafsu, masalah syahwat, kepinginan ngoten niku iming-imingane setan. Kula jenengan kate ora krasa diwehi bayangan, diwehi hayalan wala umaniyan nahum diwehi amani diwehi hayalan penangan halusinasi. Ngaten iki kadhi kala mboten krasa kula jenengan sering terbawa halusinasi nglamun kepinginan sing sundu langit. Ngoten niku sing niupno setan iblis. Iya samun-lamunan turun amal aku nek panen kok ape kerayan motor cah aku nek panen ape tuku mobil ya tahun ngarep terus nek tuku mobil kok genteng ngrani omah kok genteng wis panen akeh nek genteng mobilku tak ijo anyar dan lain-lain lamun terus aku sumben dan dikake ape ngapain ngontrak cahayu nek halaman ngoten niku nglamun terus kene titike mboten niku sing niupno setan wala umaniyan nahum ora sadar ora krasa diakui tadi aku kadhe kula awake dhewe sering terbawa lamunan sing entek ya Pak aku diceritakke akeh pengen aja wah kok nek terus sebenarnya bar sebenarnya kan ngene ngono iku nek diturno nganti esuk kadhe kula ora pedhot. Ini termasuk efek saka kaya hadis sing tak terangno biyen iku sapa wonge sing mulai kletik kok sing dilingi donya. Nah, kaya bakal dicoba patang perkara. Di antara siji sulun la yaftafaru min abadan sibuk sing ra enteke selawat-lawase. Lah sibuk terus kletik mulai sing dilingi sawah, sapi, amplasan, kok jenenge sepetan, kok segala macam lah. Jadi itu terus amalun layak bau minhu abadan bayangan atau hayalan sing iso pedhot selawas-lawase termasuk kaya wala uman yanahu ditibakno hayalan pengangen sing ra ono enteke terus diperintah diperintah itu ayat kinayah majas itu rasa nyatane panyebab dikunakan an-amin motong telingane raja kaya iki maksude kalimah majas sing diburu pokoke masalah kemuliaan dunya masalah bondo ngitung kupinge raja kaya jaman semono iku ora enek bondo sing gaji timbang anam iku ora ono kaya jaman saiki mobil kok ora enek raja kaya jaran utawa biyen padha mek kendaraan zaman semono zaman turune ayat niki ya jaran ya unta pokoke raja kaya walayu wayu nafalkallah terus diperintah akhirnya merubah agamane Gusti Allah. Dadi khalqon niki bermakna merubah aturane Gusti Allah. Dadi niki ora sengaja kadinggala wong nganggo bingkisan agama. Nganggo merek agama, nganggo make up agama. Tapi terus wayu nafalkallah merubah aturane Gusti Allah
sing halal digawe haram, sing haram digawe halal. Nah ning tafsire diterangno wa ihlali ma haramallah wa tahrimi ma halal iki. Dadi yo ketoke nganggo bingkisan agama, nganggo merek agama, yo nganggo kemasan topeng agama, tapi diwai-wai nuhul Allah. Lah iki ora rasa katikala ya sedo berlaku praktek ngeten iki. Nganggo make up agama, nganggo topeng agama dibawa-bawa teng arah sing ora jelas. Ana teng arah politik, teng arah perdagangan, iki rape, iki apik iki monopoli nganggo dalil sing tujuane mung golek keuntungan. Ihlal lima haramallah wa tahrimi ma halal. Ngalalno barang sing diharamno Gusti Allah, ngaramno barang sing diharamno, ngaramno barang sing dihalalno. Dadi anggo kanggo awake dhewe sing penting berarti halal. Nek kanggo wong liya, kanggo untune wong liya sithik-sithik haram, sithik-sithik apik. Nek kanggo awake dhewe terlalu mudah dipermudah halal. Termasuk halal. Nah, niku ngowahi agamane, agamane Gusti Allah. Yuwayyiruna khalqallah. Wa ma yattakhidhu syaitana waliya sapa wonge. Wa man kaisapane wong ku yattakhid lamun ngalap sapa man. Syaitana ing setan, sapa sing anut setan, waliyan ing dadi bala utawa panutan. Sapa wae sing anut cara hidupe anut pengaruh setan. Mendulilai saking liyane Gusti Allah. Waktu khosira mongko teman-teman disebut sapa man. Usronan kelawan rugi mubinan kang nyata mung kudu anut setan perkara berkebiayaan dunia sing ning sak gedakan. Dunia iki pira ning sak lamatan. Dunia ini sedilit tidak diperpadal. Nabi Dawud wong kuwi bakal rusak, bakal tuwa. Sing ora gelem tuwa iki kepinginane ambek lamunane wong gak iman. Angger wong gak iman iku kanjeng Nabi Dawud wong iku bakal yahrum, bakal tuwa. Bakal entek mati. Sing ora gelem tuwa ya kuwi lamunane ambek nafsune kepinginane. Mula sing sering nyedak para ulama daya ben ora gampang kepilut setan dihiasi dengan lamunan kepinginan sing ora entek. Wong mandang tujuh setan cara hidup ada saka agama ya rugi gede ning pira ning dunya iku. Oleh jabatan yo sedelok, sugih yo sedelok, seneng yo sedelok, lombe ning akhirat lara selawase, penak wis selawase. Yaitu wa yumani yaitu janji sapa setan hum ing wong akeh. Wa yumani lan padha ngiming-imingi padha ngiming-imingi nang-nang imani lan padha ngiming-imingi sapa tanhim ing wong akeh. Wa maya itu lan janji sapa setan. Wa maya itu lan janji sapa setan hum ing wong akeh ibanan sapa setan ila urun kejaba apus ya berbijuki lah iki neraka sing tau ngomong piye. Setan nek janji minuk tok, janji apik tok, janji kepenak tok, nanti balik ke barang kena akibate dhek akhirnya lepas tangan yen nang kono kan ning tok. Aku kan ora makan duwe tok. Ma'alaikum min sultan, aku ora duwe kuwasa apa-apa, kowe katut-katut dhewe saiki wis njaluk pertanggung jawaban aku. Dadi mung hapus-hapus urura mung hapus-hapus ra ono. Ngajak setan iku nek dino kok nyenengno iku ra ono.
dina kok bahagia mbok renten mesti bakal nang sarana sana kasana selawas-lawase ulah kabeh kono-kono wong akeh iku mawangun utahe nggon baline wong akeh hebat mau sing anut setan mau iku jahanam neraka jahanam walaya jiduna ora bakal nemoni sapa wong akeh anha saking jahanam mahison ing perlindungan wong sing anut setan anut dalan liyane Gusti Allah liyane dalan sing ditentono Kanjeng Nabi ngono iku sampeyan nggon baline neraka jahanam ora enek kanggo perlindungan saka siksa Gusti Allah. Pun sadaya iki manfaat Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Subhanallah wa Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimatihi bismillahirrahmanirrahim masyaallah la yasbiqu khaira illa huwa bismillahirrahmanirrahim masyaallah la yasbiqu syu'a illa huwa bismillahirrahmanirrahim masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah bismillahirrahmanirrahim masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Rabbi ya Rabbi ya Sami ya Ali ya mu'min ya muhaymin ya salam ya dzal jalali wal ikram ya aziz ya jabbar ya wahhab ya qahhar ya latif ya karim ya alim ya halim ya ghani ya hamid ya qawi ya mutin ya syarrul alamin Allahumma la taqabbal minna fisina hada dhanban illa ghafirta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadaita wa la maridan illa shafaita wa la dhalan illa ataita wa la 'ayuban illa satarta wa la hajatan illa faridan min hawajid dunya wal akhirati illa qadaita ya Allah Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka 'ala kulli shay'in qadir tulijul laila fin nahari wa tunjibu al-layla wa tukhrijul hayya min al-mayyit wa tukhrijul hayya wa turzuqu man tasha bi hisab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.